Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing pemirsa, kula Sabrina Aulia Ramadhani lan kula Vanezia Prameswari, siswa Duki SMA Negeri Tegal Krian. Kita badhe nindakaken wawancara kangge tugas sekolah babagan konservasi tuyo. Konversi ing lingkungan sekolah inggih menika supaya kang dipun ditindakaken kangge ngatur, ngirit lan njagi pengguna tuya supados boten mubazir. Kanthi ananing konversi air menika, para siswa dipun ajar supados langkung tanggung jawab lan sadar bilih toya punika sumber daya ingkang wigati lan winates. Mugi lumantar upaya menika, lingkungan sekolah saged dados langkung resik, asri saha lestari. Miturut panjenengan punapa ingkang dipun konservasi air ing lingkungan sekolah? Nggih. Miturut kula, konservasi air ten lingkungan sekolah nggih niku usaha damel ngehemat pinggunakno banyu, nggunaknya toya. Soale awak dhewe ngertos nggih, nek toya niku sakniki niku terbatas. Mangkane niku kita sedaya sebagai warga sekolah, mulai para siswa, guru, tenaga kependidikan niku mesti bijak ndamel toya niku. Punapa contoh tumindak konservasi air ingkang panjenengan lampahi saben dinten ing sekolah? Contoh tumindak ingkang kula lampahi inggih menika mateni kran sesampunipun dipun ginakaken boten dolanan toya lan migunakaken toya cekapipun nalika resik-resik utawa wudu. Matur nuwun sanget dumateng pamirsa sedaya ingkang sampun kersa paringi wekdal kangge mirsani. Mugi Gusti tansah paringi kesehatan lan kelancaran dumateng panjenengan. Kula Sabrina Aulia Ramadhani lan Kula Vanezia Prameswari pamit wangsul rumiyin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.